Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Injang derek nempakaken kula Lurah Kalurahan Kedung Sari Kapanewon Pengasih Kabupaten Kulon Progo wonten ing wedal injang menika sangat ngaturaken ageng matur nuwun dumateng Bapak Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Ngarsa Dalem Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang kaping 12 wontenipun program Rumah Layak Huni saking Dana Keistimewaan Yogyakarta. Nah tentunipun menika program menika sangat manfaat tumrapipun warga kami ingkang nampi wontenipun program Rumah Layak Huni wonten ing Kalurahan Kedung Sari. Saestu kula matur nuwun sanget dhateng Ngarsa Dalem ingkang sampun maringaken bantuan tumrapipun warga kami wonten ing Kalurahan Kedung Sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Program Dana Keistimewaan tahun 2025 wonten ing program Rumah Layak Huni wontenipun warga kami ing Kedung Sari menika pintunipun menika pintu jati menika program niki wonten kalih kamar wontenipun Rumah Layak Huni saking Dana Keistimewaan lajeng menika wontenipun dapur saha kamar mandi ingkang sampun mangke manfaat tempatipun warga kami ingkang nampi wontenipun program Rumah Layak Huni saking Dana Keistimewaan Yogyakarta. Pak Gubernur, itu matur nuwun sanget dhateng Pak Gubernur awitipun bantuanipun Rumah Layak Huni kangge warga kami wonten ing Kedung Sari Kulon Progo. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Wontenipun Dana Keistimewaan Rumah Layak Huni kagem warga wonten ing Kalurahan Kedung Sari menika wontenipun gaya arsitektur khas Yogyakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek nepangaken kula nami Dita Setyo, warga Kelurahan Kedung Sari Kapanewon Pengasih dan Kulon Progo. Derek ngaturaken dhateng Bapak Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Ngarsa Dalem Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang kaping 12 awit saking bantuanipun Rumah Layak Huni wonten ing taun 2000 selangkung punika lumantar Dana Keistimewaan ingkang saestu sangat bermanfaat tumrap warga kula. Matur nuwun. Keistimewaan migunani murah kabeh. Napa niki? Pak biasa rutinitas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Injing nempakaken kula Lurah Kalurahan Kedung Sari Kapanewon Pengasih Kabupaten Kulon Progo. Saestu ngaturaken matur nuwun sanget dhateng Bapak Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Ngarsa Dalem Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang kaping 12 ingkang sampun paring program Rumah Layak Huni wonten ing warga kula ing Kalurahan Kedung Sari lumantar Dana Keistimewaan tahun 2000 selangkung niki wonten ing kangumipun Bapak Siswanto. Saestu wontenipun program Rumah Layak Huni menika sangat manfaat tumrapipun keluarga Bapak Siswanto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika wontenipun program Rumah Layak Huni yang mandang wontenipun Pak Siswanto warga Kalurahan Kedung Sari menika wonten kalih kamar lajeng menika ruang karunipun lajeng wonten ing mriki dapur saha wontenipun kamar mandi. Terima kasih.
sangat manfaat pun Bapak Dedwanto so kuwago ing Kelurahan Kedung Sari minangka penerima manfaat program Rumah Layak Bumi dana keistimewaan wonten ing taun 2000 selanjutnya menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking keluarga Bapak Siswanto, Kelurahan Kedung Sari, Kapanewon Pengasih, Kabupaten Kulon Progo. Ngaturaken matur nuwun sanget dumateng Bapak Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono kaping 10. Matur nuwun sanget sampun paring bantuan RT/LH saestu menika sangat bermanfaat dumateng keluarga kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Pak. Napa niki? Oh, nggih. Pun sugeng enjang nempangaken kula Lurah Kelurahan Kedung Sari, Kapanewon Pengasih Kabupaten Kulon Progo. Wonten ing wekdal menika estu ngaturaken matur nuwun sanget dhateng Bapak Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, Narso Dalem Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang kaping 7 ingkang sampun paring bantuan tumrapipun warga kula wonten ing Kedung Sari lumantar bantuan rumah layak huni wonten ing taun 2000 selangkung menika wontenipun dana keistimewaan Yogyakarta. Tentunipun menika estu sangat manfaat tumrapipun warga kula ingkang nampi wontenipun bantuan rumah layak huni. Mekaten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun rumah layak huni lumantar dana keistimewaan tahun 2000 selangkung wonten ing mriki wonten dalipun Bapak Dargio warga Kelurahan Kedung Sari. Menika wonten kalih kamar wontenipun bantuan rumah menika lajeng wonten dapuripun wonten ing wingking saha wonten ing kamar mandinipun dipun damelaken wonten bantuan rumah layak huni menika. Menika wontenipun dalipun Pak Dargio warga Kelurahan Kedung Sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Sarjio warga Kelurahan Kedung Sari, Kapanewon Pengasih, Kabupaten Kulon Progo ngaturaken sangat agunging panuwun dumateng Bapak Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, Narso Dalem Sri Sultan Hamengkubuwono kaping 10 awit bantuanipun rumah layak huni dumateng kula lan keluarga kula saestu sangat manfaat dumateng kula lan keluarga kula. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dana keistimewaan migunani murakapi